Kong, tangi Kong. Pak. Tangi. Ana, Pak. Golek bapakne lho. Sedo nyambut gawe to, Ra. Sida ta, Pak? Sida, Pak. Ayo to. Ayo. Teni iki kok. Lho. Lah ndi kakangmu? Gareng. Gareng iki namane aku suwi golekane yo angel banget kok. Weh, iki sida mergae apa ora? Iya. Ayo. Tekle. Tekre golekane angel. Nuwun sewu Sinun. Kang Semar, monggo Kang Semar sareng-sareng sowan dateng Ibu Nyai pengasuh pondok pesantren modern 4 bahasa Al-Muhibbin Jatirogo lan Genduruan Tuban Kang Semar. Walah. Iku kok kayake kok pondok kula ndara. Lah mangkane ayo padha digatekke dawuhipun Ibu Nyai. Ya wis yen ngono, aku tak bali ana ning pepungkuran dhisik. Monggo ndara. Sinun. Kong, Piye? aku tak takon. Piye? Kowe mondok wae, Kong. Ya mondok. Mondok ning ndi? Pondok Al-Muhibbin 4 bahasa to. Kapan kowe mondok, Kong? Zaman Kowe salat subuh ki jam 8 isuk kok ngaku-ngaku mondok ki lho. Nek atem piye jal salat subuh? Apa iso? kowe takok niate to, Truk. Ngene tak warai niate. Didengarkan ya. Usolli fardhu subhi kawanan fardhu lillahi ta'ala. Yang ngono, Truk. Kok wawuran, Kong? Auran piye? Iku ngawur, Kong jenenge, Kong. Loh, aku ora ngawur. Ngono kok ngaku santri pondok ki lho. Pondok apa pondok pulsaku iya, Pak? Walah kowe kok ngece aku to, Truk. Tak kandhani ya, tak Ya, kandhani. heeh. Santri pondok Al-Muhibbin kuwi Ya, bocahe pinter-pinter. ya. Apa meneh basane 4 Empat bahasa. bahasa ya. Lah kowe apa iso ya ora Ya iso? bau to. Gak percaya. Lah ndang bedekno. Basa Cina lho. Bahasa Inggris. Nah, bahasa Iso, Inggris. iso. Iso. Nek kemenyek kowe. Alah ya iso kok. Jajal ngono. Basa Inggrise buku apa jal? Bahasa Inggrisnya buku. The book. Lah. Bau to. Kene. Pinter tenan iki, Bae. Pinter to. Kene kok. Gak ngapusi berarti ya? Ya gak ngapusi. Lah nek buku buk. Ya, Lah nek buku ceblok. gedebuk. Wawuran, Gong. Walah, ngawur piye? Gedebuk Iya, lindur. lindur piye? Gedebuk kuwi, Gong ya. Ya, Kuwi mono swarane Swarane? buku nek cepde. ya. Wit gedang. Gak iso. Wis ra iso iki. Wis. Wit gedang, debok. Ah. Hah? Piye? Aku gak salah. Debok kuwi jenenge wit gedang ki jenenge gedebok. Gedebak ya gedebak. Lah iya kuwi wit gedang. Wit gedang ya wit gedang. Jenenge debok dudu basa Inggris. Bahasa Inggris ya debak. Nek pohon pisang ya pohon pisang. Jenenge debok. Debak ya debak. Sembah, Gong. Alah Apa, alah apa? alah. Mumet aku. Mumet piye? Mumet kepek dhewe. Bedheki Kang Gareng, bedheki Kang Gareng. Saiki tak bedheki ya. Ya, Basa Cina ya. iya. Basa Cinane buku. Ora iso iki. Cinane buku. Cinane buku ya. Su. Wah, Lah, iki tenan pura Truk. iya tenan. Gareng sik. Nang takokno, Mbak. Mbak. Takoki. Apa bener sing diomongno Bagong mau? Yen buku Lah tak tenan to. Bagong iki pinter. Ah, Bagong gak dilawan. Lah iya. Iya pinter rek. Pinter. Piye? pinter tenan ti, Bae. Iya, pinter Bagong. Lanjut, Reng, lanjut, Reng. Lanjut. Lanjut, ya. Dek mau basa Cinane buku kan su. Wow. Saiki basa Cinane buku-buku. Wis 100.000 ora mudeng wis ora iki. Buku.
Ya susu. Weh. Lho, Saru Gong. Saru, Gong. piye? Kowe didelok piyai sakmene bani lho. Iya, Kok piye? omanmu sing saru-saru lho. Ora saru. Enten Gus Walah. Lho, Lho, enten Pak Camat, lho. enten Pak Polisi. Lho, aku yo ora salah. Ya Sing Allah. salah yo sing takok. Omonganem kok saru-saru ki ya. Sik, kena dinalar buku su. Lah nek buku. Tak dibaleni. Ya ora. Aku isin Gong. Isin mbok pak dhewe. Dadi kakangmu isin aku. Isin ya wis isin tak pek dhewe kok. Ndang nyeblok kono nek isin. Oh, tak cemplung kene malah. Alah. Piye? Wis. Lanjut, Reng. Tak bedhekne yo. Oh, Saiki basa Cinane WC. Wah, iso. bahasa Cinane wis. Leng Taiwong. Apa? Leng Taiwong. Ya. Leng Taiwong. Ya. Leng Taiwong kuwi ya. Ya, Leng sing dienggo isi taine uwong ya iku sapi teng. sapi teng ya sapi teng. Jenenge Leng Taiwong. Leng Taiwong basa Cina. Wis sine Taiwong. Wis sine Taiwong. Wis Sine Taiwong. Taiwong ning jero WC. Weh, nyawur. Wong tuwek monggo garapan. Lah kowe gak apa tuwek gareng. Ya tuwek aku. Alah. Wis tak bedheki Wis, nek ana bedheki, basa bedheki, Cina. bedheki. Ya. Basa Cinane awan-awan golek rosok. Yakin gak ngarak iso. Nah iki iya ora yakin gak iso iki. Ora iso wis ya. Awan-awan golek rasa. Iya nyegake ndang muni jae. Siang-siang maling cuwilan seng. Apa? Siang-siang maling cuwilan seng. Eh? Ya Allah, truk. Pek apa? Apa to, Gong? Halah, ini maju. Didengarkan dengan baik-baik ya. Yo. Ya. Siang-siang maling cuwilan seng. Siang-siang maling cuwilan seng. Kasus iki kasus. Gong. Kasus piye? Wingi lek Karjo ngopi karo aku karo Gareng. Ya, Sambat sambat piye? sengi ilang dhuwur omahe lho, sengi ilang separo. Wong ape lapor polisi? Pak polisi, ndang dicekel mawon iki. Wah, tekel. Roto, Pak polisi balaku ya, Pak ya. Oh, Pak polisi balaku kok mbok sepeleke. Kok ngono kowe, Gong? Lek Karjo ilang seng ya colong anake dhewe. Sapa anake? Apa? Anake yo iki Gareng lho. Lah kok ngelokno aku ke? Iki cekel, Pak. Iki. Ya ora iso. Sik to. Alah, Lah kowe kok kenal Pak polisi ki sakjane iki wong ndi to, Gong? aku wong kenduluan. Ndirdi Nggih kono lho, Gunung Bugil. goreng bugil lho. Ora roh. Piye? Nek gak percaya karo Bagong. Ora. Bagong iki apa wae ya iso. Apa? Basa apa wae ya iso. Ya iso ngapusi. Basa 4 bahasa iso. Iya. Basa kewan iso. Kewan apa? Kewan semut. Loh. Hei. Wong nek iso basane kewan, kucing, sapi, wedhus, kuwi lumrah, Gong. Lah nek semut ki gak lumrah. Ya lumrah. Lho semutnya cilik kok kowe iso basane iki lho. Ya iso. Bagong kok disepeleke. Kene tak tontoni. Didengarkan ya semuanya. Ya. Lo Mas kali alike ya nak. Alike mafa. Yududu. Ya. Ma kali inna ya Rasul. Ayo kali alike nak. Mus alas ali alah. Takola ya maafi Allah. Lah kedamu deng ora. Loding ndak semua. Alas sapa, Gong? Mus alas ali. Alas Purwo apa alas Roban? Alas apa? Walah. Alas mus alas ali. Sik le, Ali apa? Ali uke. Ali uke mbahmu kowe ali uke. Dami ungke. Kami uke. Ungger. Wes. Wis ayo Pak. Ayo bisa ini nang Dadi timbali, Pak. Soal
si Bagong ki yo gak ono enteke, gendeng kok.